Sinten Arya yai. Arya. Arya Saloka. Iki Arya Selokan iki. Arya sinten? Redan Arya Dhi Putra calon yai yai. Nggih, baleni Heida Redan Arya Dhi Putra calon yai yai. Tapi sampe durung dadi yai wis mati. Calon ya tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lirboyo yai. Alhamdulillah. Wis toto Alfiah to dereng? Jurumiyah yai. Jimai barang siji wae makmu. Berkat solawat bojoku papat insyaallah. Berkat solawat bojoku papat Azmi lewat. Gus, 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 tolong Gus mriki Gus. Kedap Gus. Kedap mawon Gus, nyuwun tolong. Nyuwun tolong. Niki Arya namine. Eh nyuwun tolong Gus, nyuwun tolong sangat. Ayo, ganteng ndi? Ngomong Arya ngono ya. 1 2 3. Arek loro iki ganteng ndi? Sampeyan kepengin koyo Gus Azmi mboten? Ketoke gak nutut ya. Ya Allah, kok ngenes banget. Ketoke sadar diri, sadar rai, sadar posisi ya. Tepuk tangan, keren, keren, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi. Pasti lebih jelek. Lebih enggak, lebih semangat, lebih percaya diri. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lu gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sampai saiki gak wani. Soale dereng panggih sing paling sip. Menjing lek badhe rabi sanjang kula Gus nggih. Nggih, siap. Nggih. Pokoke kudu lapor. Nggih, siap. Nunggu tak ACC riyen. Nggih, sorry. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ampun Masya Allah. Iya Masya Allah, kasihan. Kasihan, kasihan. Cup, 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 cup.